Gatotrojo dewaku, paman, paman Hari Sengguni. Ayu ndadake kagiyat pengenira si paman Mariro Pijiwen dengan ngajengan Mariro paman Batik Hari Sengguni. Kawula ana nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatian, dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu Ngestina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarem wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika Paduka anak Prabu Ngestina nggir kawula nun. Anak Prabu Duryudana. Paman Loso jenar nggih. Kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Maranata tata rakiti negari Ngastina. Para diage matura marang Maniro samendang aja ngandoning karempit paman Patih Plasa jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Menawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek. Saeka kaptiya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat. Anginipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Anak Prabu sesembahan kula ing Ngastina. Dadosaken bumbung raos sing manah. Mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep. Ana ngarsane Maniro paman Patih Plasa jener. Nyawa-nyawa jimat kula sampun mboten kirang prayoganggen kula ngabiyantara ngersa Maduka anak Prabu. Namung dening lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepada Paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawuh sami-sami. Paman Plasa jener. Kaprayogakna. Jeneng Bekendira ngadhep ngarsane Maniro paman Patih Hari Sengguni. Sumawon apa pawenembaning Durna ing Soko Lima. Sarawa Paduka apa pawenemban Durna. Ingkang putra Ngastina ngaturaken karaharjan arawipun bapa pawenemban Durna ing Soko Lima. Bapa pawenemban Durna ing Soko Lima. Ah, astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela hawela. Lan muni nggih, tansah pinanggaling kawidadan niring sambikala sawanipun ing bapa ing Soko Lima wonten Praja Ngastina tansah pinayungan dhateng yuwananing Wang Mahanasa durga mendhak kala sirna namung parung ing bapa ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah bapa menembantuna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Soko Lima titik lenggan sak mangke wonten dhateng negari Ngastina meniki nggih anak Prabu Ngastina. Rupa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawa Paduka Kaka Prabu Karna mugi kasek cakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Basukarna. Kawula nuwun Yayi. Tansah ngestu padha dhawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina namung keparenga. Sak derengipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun rakanto ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartamarma? Prayogakna ngira kadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartamarma. Lho, niki diwaji sembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi kangge kula ngabiyantara ingkang rayiipun Kartamarma kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap Cenila Paduka Kanjeng Kaka Prabu sembahan kula. Ndak tumpuk si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Lan tatanan sanggaring para kawula nayaka ang padha sibo. Aja kanthi ana ing padha saur manuk jeneng Maniro diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat
Koko Prabu Semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sangkuni, Bapa Prabu Durna, miwakakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika Bapa Prabu Paman Harya Sangkuni. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewadene kula ngrawuhaken sangganing para sepuh. Mila mboten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh keparenga anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kuma lancang ngrawuhaken para sepuh wonten ing Datulaya negari Ngastina. Dinten sak mangke mereka Bapa Prabu tuwin Paman Harya Sangkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madya padha prapting delahan. Inggih namung paduka setunggiling nalindra ingkang wajib kula sembah. Inggih namung paduka ing menang dawuh dhateng Bapa ing kematian. Ngemuti bilih kula menika gesang peparing paduka anak Prabu Ngastina mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang Bapa ing kepatihan mboten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Namung ngandadosaken kagiyat sotaning manah ingkang Bapa ing kepatihan krana dinten sak mangke paduka kepareng amboyongi dhateng sowanipun ingkang Bapa ing plasa jenar tumun tentu tandha pitaken sak lebeting manah wonten paridamel menapa. Mugi keparenga hamba baron ingkang sejati nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggir persasat kadi kula jangkah jangka enggal prapting ingkang kajangka. Inggih menika wonten ing Datulaya negari Ngastina. Sasampunipun ingkang Bapa mundi timbalanipun maduka anak Prabu Ngastina mboten sronta raos ing manah kula daya-daya kula saged ngadhep wonten ing arsa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salbeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima kejawi namung nampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa nggir? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun nglempahaken sangganing para sepuh negari Ngastina. Mugi keparenga hamba baron ingkang sejati ingkang Bapa ing Sukalima nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Paman Harya. Wonten timbalan Bapa Durna. Wonten timbalan ing ngadhawu nggir. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, wonten timbalan Yayi. Wonten ing madyaning parapatan agung dinten sak mangke. Anggen kula sampun ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaratan ingkang sampun. Mboten badhe ngrembak babakan tata kaprajan miwah mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula ngrembak dhateng nawala ingkang sampun kula tampi inggih menika wujudipun sedhan layang ulem ingkang sampun kula tampi mboten sanes kejawi namung saking kadhang kula ing nunggul pawenang inggih Yodipati kadhang kula Yayi Werkudara kalawan Yayi Arimbi anggenipun sampun atur nawala dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana bilih pajar wulan ngajeng menika Arimbi kan pun Werkudara badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Krana sampun sawetawis negari Pringgondani kumplang saksedanipun Prabu Arimba gugur dening Werkudara. Tumuntun negari Pringgondani wonten-wonten ingkang minangka dadi makutaning bangsa ing Pringgondani. Dinten samangke kula nampi nawala bilih Gatotkaca badhe dipun sengkaken ngaluhur Sri Nugroho Kapriwrado dados nalindra wonten ing praja ing Pringgondani. Nuwun sewu. Namung babakan nawala ulem ingkang sampun paduka tampi kemawon. Teka paduka ngawontenaken pepanggihan kalan para sepuh. Menika kula nuwun sewu lungguh ingkang dipun penggalih babakan ingkang pundi? Ingkang kapenggalih dening anak Prabu Ngastina kepareng hamba barana dhateng ingkang Bapa ing kepatihan bab ingkang pundi lan wonten sambung rapetipun menapa kaliyan wayah kula Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten garing Pringgondani mesti kemawon kathah sesambetan.
Karena menika wonten sambungan rapatipun kalian para Pandhawa. Monggo nyatanipun Pandhawa menika tumrap kula satru mungking cangklaan. Yen Pandhawa isih urip ana ing Madyapada uripe Duryudana selawase ora bakal tentrem. Langkung-langkung menawi Werkudara kasembadan jumenengaken Gatotkaca dados Nalindra wonten negaring Pringgondani. Saking petangan kula menika namang anamung akal ugile Werkudara. Menika namung akal-akalipun Werkudara anggenipun badhe amblengket negaring Pringgondani. Kula ngertos yen to projeng Pringgondani menika negari kang ageng. Nalika ngastina dipun asta dening Paman Prabu Pandhu Dewayana. Gumlaring jagat menika boten wonten ingkang sami kejawi namung negari kalih ngastina lan Pringgondani. Mila menika sampun dipun rampat dening para Pandhawa utaminipun Werkudara. Menawi Werkudara saged jumenengaken anakipun inggih menika pun Gatotkaca jumeneng wonten garing Pringgondani. Tanwandi Pringgondani sakmangke dados jajanipun garing Amarta ingkang mekaten. Ngamarta saya uwuh kekuatanipun, Ngamarta saya sentosa lair batosipun. Menawi Ngamarta langkung sentosa, menawi Ngamarta langkung kiyat, saya ngerkoso anggen kula badhe napaki perang ageng Bratayuda jaya binangun. Mila nawala ulung ingkang sampun kula tampi saking Arimbi minggahipun saking Werkudara. Mriku tumrap kula dados pamecut anggen kula damel srana sakmangke supados saged jugaraken Gatotkaca sampun ngantos kelampah dados Nalindra wonten garing Pringgondani. Agengipun syukur bagi kejaba nglengserke Gatotkaca ning ya golek srana, golek cara sing prayoga supaya Pandhawa ndang cupeta umure urip ning alam padhang Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng paduka menika babar pisan mboten. Jernyatanipun menawi panjenengan mukti ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek mukti. Menawi panjenengan menika Kuncara Hanjayeng Bawana ingkang bapa ing kepatihan ugi nderek ngraosaken mila menawi paduka anak Prabu menika nggadahi panjangka nglengseraken Gatotkaca sampun ngantos kelampan dados Nalindra wonten garing Pringgondani. Kula nuwun sewu nggir. Kula mathuk, kula rujuk miwah kula condong kan pemanggipun anak Prabu Ngastina. Namung semantena kedah pados sarana ingkang langkung prayogi liripun mekaten. Menawi paduka anak Prabu menika gerusah-gerusu anggenipun badhe nglengseraken Gatotkaca agengipun paduka badhe jumangkah piyambak damel geger pasewakan ing Pringgondani nalika jumenengan Gatotkaca menapa mboten saru dinuling akathah. Sinengguh panjenengan menika kula nuwun sewu Nalindra ingkang meri dhateng kabejanipun tiyang sanes. Mila ingkang saking menika saking pamrayogi kula monggo sakmangke dipun petang dipun gelar tuwin dipun gulung supados sakmangke saged damel srana lengseripun Gatotkaca nanging sampun ngantos kawistara menawi menika paduka anak Prabu ingkang damel srana ngibarate kecekel iwake nanging sampun ngantos budhek toyanipun ngibaratipun sakmangke wonten tetembungan nabok nyilih tangan mriku ingkang kula kajengaken. Aja nganti kula tumandang karya, aja nganti kula jumangkah jangkahaken suku ngumrembyahaken asta. Ning kula badhe pados srana, kula badhe nyuwun tulung dhateng sinten ingkang sagah damel risak pasewakan pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca. Syukur bagi tiyang menika sagah damel pejahipun para Pandhawa. Menika badhe kula inggahaken wonten ing pepanggungan tumuli badhe kula sembah kaping sewu. Kula angkat minangka dados tiyang sepuhipun Duryudana Paman Plasa Jenar. Mekaten nggir. Kula nuwun sewu, menapa mboten langkung prayogi menawi paduka menika nyuwun priksa dhateng Kakang Perembahan Durna. Mergi mekaten. Menawi namung babakan Gatotkaca lengser ke prabun kemawon tumrap kula gampil. Nanging ingkang langkung awrat menika anggenipun pados rono pejahipun para Pandhawa sabab marambah makaping-kaping kula damel srana karti sampeka supados Pandhawa dumugining pejah parandene tansah gagar wigarten antuk karya. Nanging wonten ing mriki ngemuti bilih Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna.
Mbok menawi Kakang Penemban Bruno saged mangertos keringkianipun para Pandhawa tumuli saged munjuk atur ngersa paduka kados pun disranganipun pejah para Pandhawa sak mangke kula trimasraken dhateng Kakang Penemban Kumbayana nggih anak Prabu Ngastina. Bodono. Mboten dawuh, Ken. Gusti kepawon kula mboten badhe ngambali dhateng pengendalipun Paman Patih Haryo Sengkuni. Bodono sampun midhangetaken. Oh nggih, nggih. Saking kemanggipun paduka Bapak Penemban Bruno kados pundi? Oh, lole. Gondak blegujuk semalu gembol semorante semorante orang nyono yang tekan kini aku untuk pakaian sing abot kaya ngene. Oh, yang kula numusi. Mumbagi enggak kula leku ngimpi dirubung kerupuk. Nuwun sewu, Ger. Bapak Penemban Bruno kados pundi? Mrai paduka dangu babakan pejahipun para Pandhawa. Estripun menapa ing sampun paduka tindakaken menika kala wau? Nalika panjenengan ngagem karti sampe kok mejahi para Pandhawa ingin sampuli nampan dening Adipati Harya Sengkuni kados to. Ora kudara nginipun paduka lara paken wonten ing inggih menika wana marta inggih wana mrentani gawat kliwat-kliwat ewadene werkudara mboten pejah. Nanging werkudara malah pikantuk anugrah inggih menika negari Ngendra Prastha paparinganipun Sang Hyang Bathara Indra. Tumuli wonten malih lalampanipun nalika Adipati Harya Sengkuni menika ngracun dhateng pun Bratasena dipun lebetaken wonten ing Sumarupas. Nanging Bratasena mboten dumugi ning pejah, malah pikantuk anugrahan wujudipun Tirta Rasa Kunda marambah mangkaping-kaping. Karti sampe kok ingkang ginakaken parandene mboten saged kelampahan, mboten saged damel srana pejahipun Bratasena menika mergi klentu kok, Nger, klentu. Gosek. Sampeyan ngolo-olo karo wong liya, tegese sampeyan ngunekke kaya ngono kuwi manganggep nek napa cara sing kula gunakake niku salah. Salah, Dipati. Salah teng pundi? Mateni Pandhawa menika aja diprail-prail mboko siji. Aja wetu dolo tok pateni dhewe, Janaka tok pateni dhewe, Nakula Dewa tok pateni dhewe, Putra Dewa mang pateni dhewe. Oh, taun ana windanana ora bakal lakon. Kok iso kaya ngoten? Lho, Pandhawa 5 menika nuwun sewu lambanging kekiyatan. Pandhawa 5 menika lambanging kekiyatan. Selagine manembah dhateng panguwasaning Gusti Kemawon, 5 wekdalipun, menawa Pandhawa menika dados conto tumraping para kawula. Pandhawa menika dados songsong agunging para kawula. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu menawi badhe mejahi para Pandhawa menika 5 sisan dipateni. Merga nek diprail-prail mboko siji menika mboten saged kasembadan. Mboten saged kasembadan. Pandhawa menika mujudaken satunggiling perlambang lho Dipati. Perlambang napa Kakang Penemban Bruno? Puntadewa Werkudara Janaka Nuklasdewa. Puntadewa menika mujudaken perlambang inggih menika panembahing titah lawan sing kang karya jagat. Mergi Puntadewa menika ratu sing ora tau werna-werna. Ngoten nggih. Puntadewa niku ora tau, ratu sing ora tau werna-werna. Ora tau jajah negara liyane, ora tau gawe sengsaraning para kawula sing digoleki ming kabagyane para kawula dasih lan kabagyaning sak padha-padha. Mula Puntadewa nika nuwun sewu saben dina tabri wiritan, tabri manembah, tabri sungkem dhateng panguwasaning dat kemurung dat. Mula Puntadewa nika dikena digambarake sewijining inggih menika ketakwaan. Ngandura. Aku wis ngerti anggere. Omongane nridil ngono ki engko mesti kepengkok tembung sing angel. Anggenipun tansah sumendhe dhateng panguwasaning dat kemurung dat. Oh. Dadi Puntadewa niku lambanging titah anggenipun sumindhi dhateng panguwasanipun Gusti. Nggih. Werkudara. Werkudara menika lambanging kasantosan. Werkudara menika lambanging kasantosan. Sadroning sentosa, Werkudara menika disawang agal growal-growal, ora iso basa, ora iso ndodhok. Ning nuwun sewu penggalihe piyai sak donya menika mboten wonten ingkang lembute ngungkuli Werkudara. Mula kalau dibebasake Werkudara kuwi atine kaya jejaroting asem, niku lembute ora jamak-jamak. Mula Werkudara menika ya duweni tresna asih. Najan Werkudara menika nuwun sewu agal growal-growal ning asih marang sak pepadane niku Werkudara. Tur wateke Werkudara niku ora iso diowahi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Niku Werkudara. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Menika wateke Werkudara. Mula Werkudara niku sentosa. Nggih. Janaka. Janaka niku lambanging katresnan. Wong urip nang padangan niku nek ora duwe katresnan, ora bakal duwe sedulur. Sasmitaning para sepuh sampe ngendikaken tinimbangane kowe urip sugih bondo ning ora duwe sedulur luwih becik urip sugih sedulur ning ora duwe bondo menika kaya wong sugih sak donya ngoten nggih Kakang nggih mula aja sok ngegongke dumeh sugih aja ngegongke dumeh bate bondo bandune ngungkuli negara Ngastina lho nuwun sewu lho Di wong diajeni karo wong ditresnani menika iso dicakup kabeh nek iso dicakup kabeh aja mung salah siji. Nek diajeni niku lek ngajeni nalika wong mau isih urip, terus iso medhum bondo niku diajeni. Ngaten. Nek bondone entek, mampir ora gelem. Ngoten nggih. Lho niku cantane contone pirang-pirang. Cantane napa? Conto. Conto pirang-pirang. Wong conto kok dadi canta. Telung dina teng
teng Jakarta kula. Oh. Kula oh dadi A. Nggih. Yen ngapunten nggih mboten napa-napa. Ngaten. Nek nek ditresnani niku arep nuwun sewu, contone lho Dewane. Wong ditresnani mriku nuwun sewu, ora nalika urip tok ditresnani. Nek nalika nadyan wong mau wis ora ana, isih ditresnani sanak kandang mitra kawruh, sedulur padha tresna. Contone wong ditresnani niku nadyan wis ora ana, diparani kubure. Disuwunke pangapura didongake supaya manjing kaswargan niku wong ditresnani. Mula nek iso donya niku dicakup loro-lorone, diajeni karo ditresnani aja mung diajeni tok, aja mung ditresnani tok. Ngaten nggih. Niku lambange Janaka. Janaka niku tresna asih. Hmm. Mula Janaka perlambange bojone akeh. Niku aja dianggep Janaka niku wong lanang tok mis ampun. Ning Janaka niku milih bojo milih wong wadon niku ditintingi. Wong wadon niki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Nek panjenengan iso ngunggahke derajate wong lanang mesti dirabi karo Janaka. Tur wong wadon mau kewahyan apa ora? Nek kewahyan mesti dirabi karo Janaka. Ngaten. Mergo wong wadon ning donya niku ana loro, ana sing iso ngunggahke derajate wong lanang, ana sing nganti usek-useke wong lanang ngono blethokan. Nggih. Niku nggih wong wadon sing lobok kembene kendho tapi niku kaya ngoten niku. Nek garwa saka 5, mboten sadhi rembug. Kula nyuwun pirsa garwa saka 5, ora sadhi rembug. Nika nek miturut sampeyan wong wadon sing pripun? Wong wadon iso dijak mrana-mrana. Tegesipun iso ditumpaki mrana, iso ditumpaki ngene. Merga keleke papat. Nggih. Nggih. Niku nekula sedewa. Nekula sedewa niku perlambang keadilan. Keadilan adil mergo kembar niku kudu adil kudu sak traju sak bobot ngaten mboten kena bot sisih mboten kena manjine pasiladan lah Pandhawa 5 cacahe niku nek kepengin mati niku ya bareng ora mbok siji werku ora dipateni ya ora iso mboten bakal iso mati Janaka dipateni ya ora bakal iso nggih ngoten nggih Kakang nggih tur tasih wonten kekiyatanipun tasih wonten kekiyatanipun Pandhawa ditunggu nggih menika dewa tukang andum kabagyan dewa tukang andum katentreman sinten lho Sri Bathara Kresna Naindra Indrawati. Niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa ingkang duwe pakaryan andhum kabagyan wonten ing jagat. Mula Pandhawa nika teguh timbul yuwana niring sambikala merga ditunggoni karo dewaning katentreman. Tesih melih wonten ingkang jaga Pandhawa. Lho, kok akeh men akeh? Sapa? Lho, ana kawan. Semar Gareng Pitruk Bagong. Aja didakwa Semar Gareng Pitruk Bagong menika nuwun sewu. Wong sing loro saudan telu saurupan boten. Semar niku paniti sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Semar niku pamomonging sejati. Mula Semar niku iso disebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Sapa kabeh butuhke karo Semar? Sapa sing dicaketi karo Semar? Sing lali dadi eling, sing luput dadi bener, sing ala dadi becik. Niku Semar kekuatane wonten mriku niku. Gareng niku apa ya ndayani? Gareng niku arepa lair julung tunggal, julung caplok, wonge cacat. Ning gareng menika nuwun sewu, sarandunging batan menika dadi persong perlambang. Mripate kira ora tau nyawang sing aneh-aneh. Niku perlambang, aja dianggep gareng niku wong kekurangan ampun, ragane sarwa rusak ampun. Mripate kira niku ora nyawang sing aneh-aneh. Ngaten. Tangane ceko. Gareng niku wong niku nganggo petungan. Ngoten. Nganggo petungan ora saben apa-apa dijupuk, saben apa-apa dijupuk. Wis. Duwe dhuwit sithik njupuk kae, duwe dhuwit sithik njupuk kae. Bareng ra iso mbayar balekke. Ayo. Nggih. Niku kudu nyonto karo Gareng. Terus saniki sikile bejek Gareng niku ora tau ngoyak napa-napa sak madya nek mlaku ora kesusu nek alon sing dinteni apa nek banter sing dioyak apa niku perlambange sikile Gareng. Oh nek Petro Petro niku sarwa dawa awake ngoten wong dawa awake niku kudu sabar kudu ikhlas dawa atine aja cupet nalare niku Petro. Oh wajan malah kula ngerti-ngerti niki wonten perlambange dewi-dewi irunge dawa Petro niku pancen ya wonge sabar nrimo ngoten nek ana perkara ana mambu sing ora prayoga kuwi Petro niku diitung iki ambune apa ngoten niku apa perlu tak tindak lanjuti apa ora niku Petro niku kebak ing petungan. Oh nggih.
tangane dawa. Tangan dawa niku sregep nyambut gawe. Ujaring para sepuh tangan dawa niku jarene sok nyolongan. Petron niku ya sok nyolong. Ning nyolong barang terus dibalekke karo sing kagungan. Oh, ngoten. Sikile dawa, jangkae amba, wong kuwi duwe gegayuhan sing dhuwur. Ngoten? Oh, nggih. Bagong niku ya nganggo perlambang. Bagong niku nganggo perlambang. Mripate amba, awas. Ing paningal. Bagong niku lantip pangraitane, awas sing paningal. Lambene jembar. Niku ora tau nganggo petungan nek omong apa sing diomongke ya kuwi sing bener, wajib diomongke niku Bagong. Weh, pancen kabeh wonten perlambange dhewe-dhewe. Wonten perlambange dhewe-dhewe. Ngoten nggih Kakang. Mula nek ajeng mateni para Pandhawa menika nuwun sewu, angel nggih, angel. Kula kinten mbok menawi sedaya para sepuh ing sami lenggah wonten ing parapatan nagaring Astina menika mboten wonten ing sagah mejahi para Pandhawa. Mergi Pandhawa menika nuwun sewu, luput senjata tawa tegesipun dipun jongkor kaosipun mboten saged, dipun jongkor mejahipun menika ugi mboten saged. Menawi lajeng sararanipun kedah njugaraken Gatotkaca ngripun dados Nalindra. Menika sararanipun kados pundi? Menawi saking pamayoginipun ing Bapa ing Sukalima kados ing sampun paduka ngendikaken tuwin pangendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih menika dipun pendhet ulamipun nanging sampun ngantos butek toyanipun. Wonten bebasan sinambi nyilem ngombe toya. Ya, ya aneh-aneh neh ta iki kan. Kuwi paribasan apa? Nika lho nek basa Indonesia sambil menyelam minum air. Nika nek di basa Jawake sinambi nyilem ngombe toya. Oh, ngaten. Dados sampun ngantos kawistara. Inggih. Kedah nabok nyilih tangan sampun ngantos banger bacenasma paduka anak Prabu Ngastina. Panjenengan sampun ngantos jumangkah, nggih. Menawi ngantos panjenengan menika jumangkah ngrisak pasewakan pawiwahan jumenengipun Gatotkaca. Oh, badhe kucem asma paduka, badhe banger bacen asma paduka anak Prabu Ngastina. Mila lajeng sraranipun samangke ngantos kemawon. Dipun tenggo sawetawis wekdal ngantos samangke sampunten setunggiling nayaka menapa dene punggawa Ngastina agengipun Nalindra saking jabaning rangkah. Ingkang sakmangke sagedipun suwuni tulung supados damel srana risaking pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika palayogi kula. Jagat Dewa Bathara bawan wonten dawuh nggih. Kula kinten malih wonten parang muka ing ngandhateng negaring Ngastina. Mboten panglik menika kados dene atmaja kula ing Traju Trisna. Inggih menika pun setijo Bhoma Narakasura ingkang keparang sowan wonten garing Ngastina. Janur gunung kadingaren teko wayah Mastija rawuh wonten ing negari Ngastina tumuli timbalana menapa wigatosipun angger Narakasura menika nggir paman lenggah prayogi kula nonton ngestaken dawuh ana hanung anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti Stijo padha kandhirarja sapraptamo ning ngarsaning pamanmu ing Ngastina Setijo Bhoma Narakasura. Luwih amit pasang kaliman tabi tinebina ing ladoni dumawaing tawang tuwang paman. Kebareng luwih ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang putra ing Traju Trisna kunjuk sandhap pepodo paduka paman. Paman Prabu ing Ngastina ndak tampa kula ora liwat pangestu ning pun paman tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogana nggon ngadhep ngarsanipun paman. Nonton iki sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang putra. Wonten kersanipun paman Ngastina, paman Prabu Duryudana. Wayah Mas katuran karaharjan rawuhipun Eyang Patih Plasa Jenar. Winantu ing suka Basuki sowan kula tebi saking Sambikala. Namung kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih. Kula tampinggir dipun sekecaken lenggahipun sampun mboten kirang prayogi yang putu kula nggir
wayah Mas Tijo Bumonarokosuro. Tan sapi nengganeng kami datan, sowanipun wonten ngesanipun ingkang paman ing Ngastina. Eyang Perban Sukolimo, nering sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang. Oh nggih nggih kula tampi. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang prayogi eyang. Setijo padha kanthi raja sapraptamu kula. Oh Prabu Ngawungga. Tansah pinaringaning kawidadan paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nggih, ndak tampa. Pangestuning pamanmu Ngawungga tampanana, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Setijo, kula wonten timbalan paman Prabu. Janur gunung kadingaren. Ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsaning pun paman ing Ngastina. Yen pancen darbe wigati mara kaki matura. Ora usah dadak ngaku jigo lawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndak paringi kamardikan matura ingkang terwaca ning ngersaning paman ing Ngastina. Sampun dipun keparengaken matur paman, ya wis ndak keparengake. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Krana istunipun anggen kula ngabiyantara ngersa paduka paman menika nggadahi raos ajrih. Ewadene sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina lan paman Prabu Ngastina sampun paring kamardikan. Anggen kula badhe angkep dhateng kejaten ing raos kula sak mangke. Mangke dadosaken cumeplong raos sing manahipun ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Mora kagem matur nggir Atmaja Gustijo Bumanara Kasura. Ingkang sekawit estunipun kula boten badhe sowan dhateng negari Ngastina. Nanging sareng kula petang-petang wonten ing madyaning margi. Panginten kula mboten wonten alindra ingkang saged anampi dhateng pangunek-uneking raos kula. Kejawi namung paman Ngastina, pangunek-unek babagan apa? Mboten sanes kejawi namung wonten sambung rapetipun kaliyan inggih menika pun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Paman, kula nyuwun mapunten. Jagat menika sampun keberbeken dhateng umandhangipun ingkang putra ing Traju Trisno. Sedaya sampun sami priksa bilih kula menika atmajanipun nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Menika sedaya sampun sami prisa. Nareng sareng kula pitang-pitang kula gelar tuwin kula gulung. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika kondhang atmajanipun Ratu Darawati. Ning semunipun kula menika satunggiling anak ingkang dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Darawati. Kenging menapa kula saged matur ingkang mekaten. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi gegayuhan. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggadahi panjangka. Parandene Kanjeng Rama Darawati dereng nate andumbani dhateng menapa ing dados karsanipun ingkang putra pun Setijo. Malah pendak-pendak kula menika wangsal wangsul dipun kawonaken. Wangsal wangsul kula menika ngalah kalian kadang-kadang kula putra-putra Pandhawa. Jalaran Kanjeng Rama tansah nengenaken dhateng para putra Pandhawa, minggahipun dhateng para Pandhawa. Ngantos kewajibaning kula warga dipun tilar, piyambakipun boten nate gatosaken dhateng kawontenanipun atmajanipun ning sing digagas pendak dina amung uripe para Pandhawa, mudune anak-anak para Pandhawa. Lelambanipun Kanjeng Rama Prabu kados mekaten menika tumrap kula andadosaken sengkel, tumrap kula andadosaken meri. Batosipun ingkang putra pun Setijo. Ing atasipun kula menika atmajanipun Ratu Darawati ingkang kondhang kalukeng Ratitis Sanghyang Bathara Wisnu. Nanging kula menika dereng nate dipun tuweni dhateng tiyang sepuh kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun karuhaken dening Sudarma kula piyambak. Dereng nate kula menika dipun belani dhateng Kanjeng Rama. Nadyan kula menika sampun dipun jemenengaken alindra wonten Traju Trisna. Nanging kula nuwun sewu, menapa anak menika namung cukup diguruki Brana Picis miwah derajat pangkat tumuli dipun tilar ngaten kemawon. Kula menika nggadahi raos pangraos. Menawi raos kula menika dipun kuwalonaken dening tiyang sepuh kula, manah kula menika serik, manah kula menika sakit, nanging kados pun dimalih. Wong nyatanipun jejer kula menika namung anak. Duh nyono trak nyono sami mestani kula menika anak ingkang ora bangun miturut karo wong tuwa, menawi ngantos kula wantun dhateng tiyang sepuh kula, nanging dangu sangsaning dangu. Kula raos-raosaken kok dangu-dangu boten kiyat, menawi kula ampah badhe saged mbledak dadanipun ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Pilingge namung paman Prabu ingkang sak mangke kedugi damel pepajar tumrap manah kula. Inggo sepriki Kanjeng Rama Prabu Darawati sampun wangsal wangsul kula atur nawula supados nuweni dhateng ingkang putra pun Setijo. Ewa dene dumugi sak mangke dereng ketingal rawuhipun Kanjeng Rama Prabu Darawati.
Bila manah kula sakit, lajeng kedah kados pun diangkat kula. Tumandang pun tumindak, ngemudi dateng lampahipun tiyang sepuh ning kados kula ngepekaten mriku, Paman Prabu Ngastina, jagat Dewa Bathara. Setuju. Wonten timbalan. Apa ingkang mbuat ora kek pun Paman wis bisa ndungkep. Pun Paman wis bisa nampa kaya ngapa rusak ing atimu. Ing ngatasé sira iki atmajaning Ratu Ndarawati, parandene ora tau digatekke dening wong tuamu, luwe-luwe. Wektu dina iki wong tuamu Narendra Ndarawati Prabu Kresna ora bakal prapting negara Traju Trisna. Liripun kados pundi? Merga dina iki wong tuamu Narendra Ndarawati lagi repot ngurusi marang pakaryaning para Pandhawa. Lho, ngurusi dhateng pakaryanipun para Pandhawa kados pundi? Dina samengko kadhangmu Gatotkaca bakal jumenata ning Pringgodani. Iki ora bakal ninggal kawan wong tuamu Narendra Ndarawati. Mulyan kowe ngangkah rawuh wong tuamu dina iki ora bakal kelakon. Mergo bola-balik wis ngrasakake kowe tansah dikiwakake dening wong tuamu, kowe dikuwalonake dening Ratu Ndarawati. Mula ora mokal yen dina samengko Ratu Ndarawati ora bakal tekan negara ing Traju Trisna, krana dina iki lagi ngurusi para Pandhawa lan ngurusi anak-anak Pandhawa ingkang tansah dipangku dening wong tuamu, ingkang tansah dikemuli sarta di lelo-lelo dening wong tuamu Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kang mangkono padha ngenteni sileming palawu gabusku mambanging Sila Kresna. Bakal rawuh ning negara ing Traju Trisna wong tuamu ya kuwi Ratu Ndarawati. Yen Gatotkaca sak sedulure anak-anak Pandhawa klebu pendawane wis iso ngatang-atang dadi patang. Nang yen Pandhawa isih urip cetha pocapane taunana windanana, kowe ora bakal ditiliki karo grangamu Ratu Ndarawati kuwi. Setijo. Lah dadi kaya mengkono to kahanane Ratu Ndarawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Cetha yen to aku dikiwakake mula to mula tak aturi nawula supaya ora wuh ning negara Traju Trisna nganti cumengklungan kaya kenteni sileming palawa gabusku mambanging Sila Kresna. Ewadene Ratu Ndarawati ora rawuh ning negara Traju Trisna. Jebul tinemune ngurusi kahananing Pandhawa lan anak-anak Pandhawa tamane si Gatotkaca ngene dadi ratu ning negara Pringgodani. Mula yen to kowe bisa njugarake Gatotkaca nggone dadi ratu ning negara Pringgodani. Ratu Ndarawati ya wong atuwamu, kok Prabu Sri Bathara Kresna bakal rawuh ning negara Traju Trisna. Nanging yen to kowe ora iso njugarake Gatotkaca nggone dadi ratu, sadurunge Gatotkaca kelakon dadi ratu, mbuh pira wektune, mbuh sak candra, mbuh setahun, mbuh sak windu, mbuh sak abad. Ratu Ndarawati ora bakal tekan ana ing Traju Trisna. Mula sing gedhe pangapura mulan kowe kudu nrimo kelawan kahanan iki. Mboten saged. Kula menika anak. Kula menika anak ing wajibipun tengenaken. Nek Kanjeng Rama isih nengenake marang kewajibaning kaprajan, ngiwakake marang kewajibaning kulawarga, tegese Ratu Ndarawati ora iso adil tumrap kulawargane. Tinimbang aku duwe wong tuwa sing ora adil tumrap anak-anake, luwung anak kudu wani karo wong tuwa. Nyuwun pamit, Paman Prabu. Tak bleguduh sualu gembol sumeranti sumeranti hawelah nembe ke mamon kula badhe nyaosi sasmita nggih badhe nyaosi sasmita bile setijo menika saged dipun ginakaken angin paduka kepengin jugaraken Gatotkaca jumenenata wonten negaring Pringgodani ning jebul paduka sampun tanggap ing sasmita. Oh syukur syukur nggih syukur menika ingkang dipun sebut nabok nyile tangan ngaten menika kecekel iwake ning ora butek banyune. Sinambi nyilem ngombe banyu. Wong kok nek pribahasa sing ora pas ki aja dilebokke ning basa Jawa to kakang. Lho saniki niku modele kudu kaya ngaten Depate. Ngaten lho. Gatotkaca bakal jugar nggone dadi Nalindra negara ing Pringgodani merga antaraning Gatotkaca karo Setija menika mungsuh bebuyutan. Gatotkaca karo Setija menika nuwun sewu teng pundi papan mesti gelut. Ora ana cocoke. Ketoke laire sedulur ning batine Setija ngancang karo Gatotkaca, Gatotkaca ngancang karo Setija. Menika sampun kinodrat tegesipun menawi ginakaken ketenaganipun Setija menika sampun trep. Mangke Gatotkaca lajeng boten badhe saged kelampan dados Nalindra wonten negari Pringgodani. Gatotkaca jugar.
Gathotkaca mati saka tangane Setija. Gathotkaca mati wong tuane. Gathotkaca Werkudara ora trima, pateni sisan karo Setija. Lare menika nek wis esmosi. Napa, Kak? Esmosi. Setija menika menawi sampun erupsi. Lah. Ngawur meneh. Emosi, emosi mereka muto watiri. Nah, ibu bos Setija sakit mejai poro Pandowo. Lo, Paduka sampun ngantos ngembe datang Setija lo kan? Perjalanan sampun ngantos ngembe datang kegiatan pun Setija Bumonoro Kasuro. Setija mereka kagungan kegiatan yang mereka aji ponco sunyo reksakan ing angin. Menawi pecah kasih ring Samirono mereka badai gerikah wungu male mereka Setija. Setija mila Setija menika luput senjata tawa piyambakipun boten saged pecah. Gathotkaca lengser ke Prabon saka negara Pregodani, Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana nggone dadi ratu ning negara Ngastina ayam-ayam trentem. Nering sambikala. Panjenengan lenggah jenak kepenak minangka dadi makutaning bangsa sing Ngastina, Ger. Munamit asang keliman tabe tina bina ing loduni dumawaing tawang tuwang yayi. Nyun mangapunten kula paripaksa sumalana medhot ing samimbal pangandikan Kakang Prabu Karna ing awungga paring dawuh menapa. Nuwun sangapunten. Negari Ngastina menika kebegan para senopati, para punggawa, para pinisepuh ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Negari Ngastina menika kathah para nayaka-nayaka ingkang pancen pantes dipun ajengaken wonten ing pabaratan tuwin. Negari Ngastina menika kathah kebegan para senopati ingkang gadahi kasekten jaya kawijayan pilih tanding boboting yudha. Nanging kula nuwun sewu. Wiwit kala sonten wau kula menika nderek sowan wonten Negari Ngastina wonten ing Datulaya menika pangraos kula menika isin. Kula menika wirang. Dheripun Paduka Kakang Prabu Karna gadahi raos kados mekaten. Oh nggih. Mergi kula sawang kanthi netra waloka menika wonten ing mriki Nalendra gagah pideksa Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana sinten ingkang boten mireng. Begawan Durna menika pandhita pinter, pandhita ampuh, Patih Harya Sengkuni menika boten namung patih patihan tok. Ning pancen patih ingkang debya sura sekti kalintang. Mboten kula pijimbaka sewiji wonten mriki menika aglar para senopati, punggawa, nayaka, prajurit ingkang sekti-sekti. Nanging sareng kula sawang jebul pinanggipun kula menika kaya ngadhep wong wadon pepinjungan sing pupuran nganti putih memplak pasuryane. Krana menapa? Tiang-tiang yang sambil nggak wonten Negari Ngastina menika jebul menungso-menungso sing jireh getih wedi mati. Nayaka-nayaka ingkang mireh satemah marasa babakal nyumurupi muncrating marus. Waduh, yayi, kula nuwun sampun. Pangkat senopati ingkang sampun kaparingaken dhateng ing ngroko ing awangga menawi perlu kula konduraken. Lha dipun kados pundi Pam Kakang Prabu Karna paring dawuh mekaten nggih. Mergi saking panginten kula, kula sampun boten wonten ginanipun kula menika suwita wonten Negari Ngastina. Menawi Ayi Prabu menika boten jenjem, Ayi Prabu menika boten tentrem krana satunggiling tiyang kadosta para Pandhawa kula aturi dawuh dhateng ngroko ing awangga. Enjing menika kula dipun dawuhi sonten mangke kula saged nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal. Sal cacahipun sonten kula dipun dawuhi enjing kula aturaken bangkenipun Pandhawa 5 cacahe. Nanging kula antu-antu persasat kaya ngenteni sreming palawa gabus kumambanging Sila Kresna ewadene dening wonten wiyosing mangandika Paduka Yayi Prabu dawuh dhateng Raka ing Awangga. Malah ginakaken karti sampeka, ginakaken cara-cara sing nilar saka jejering satriya sejati. Cara-cara sing singlar saka kautaman ado Yayi. Panjenengan menika nedheng siniwaka lho. Anggen paduka ginakaken srana nabok nyilih tangan menika kala wau kapireng dening para nayaka punggawa kawula Negari Ngastina menapa boten lingsem paduka. Sami ngraosi yen to ratu Ngastina ki meng gedhe-gedhe.
ditok ning ora wani adu arep karo Pandhawa. Lanun sewu. Menawi sampun puguh anggen paduka tansah ginaken cara akal ukil ing sinar saking kasatriyan, kula nuwun pamapunten. Menawi Ayi Prabu tasih ginaken cara ingkang kados mekaten menika taunana windanana kula mboten badhe sowan wonten negaring Astina, kula isin, kula lingsem. Dipun sekecaken lenggah rembagan kalian wong wanang lanang sing sejatine wadon menika kula aturi nutukaken kula nyuwun pamit wonten negaring kawula, Yai. Kentos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Kanjeng Eyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan bantos kula. Anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih nggih wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Stija Bomanara Kasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ing Rama Nating Darawati menika menawi mboten dipun nemutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kulawarga piyambak menika wajib dipun nemutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyono wonten dawuh nggir. Yayah Griwa wonten timbalan ing dawuh sinuwun Prabu Setijo. Kabeh para wadyabala jroning ingkang jejer. Dicucuk negaring Drawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ning negaring Drawati, menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negaring Pringgandani aku ora bakal wegah gawe geger projing Pringgandani paman panjang nono niki ngesta kendhau timbalan Yayi Mas. Wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projing Darawati mapan utawa lenggah ning Projing Pringgandani nganti wis meh sak candra dak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projing Darawati. Lajeng kemaringipun Yayi Mas nganti dhateng Roko ing Widara Kandhang yen nganti ana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projing Pringgandani. Sabab kabar sing tak tampa, lenggah Kanjeng Prabu ning Projing Pringgandani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatutkaca ning kadhampar Prabu ning Pringgandani, Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalem. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatutkaca badhe jemeneng ngoto wonten garing Pringgandani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Nyai Mas Tiaki monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prating Projing Pringgandani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Darawati. Kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan suatu sak mangke mboten dipun dukani agengipun nampa widana saking sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune monggo Yayi Mas kula dherekaken.
kaget. Ndak sawang ngono wadya bolos gelar papan tumbae ngarang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat. Bareng ndak sawang gendirane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisno. Wadya bolo nyangger Stijo Bomo Narakasura. Walah dalah. Sentono Ndorowati. Miturut kabar sing tak tampa, Sentono Ndorowati ingkang dedeg piadege kandhet ngeyayet bringose nguler geni. Tumpange kuping kiwa tengen. Senopati Ndorowati Raden Setyaki, dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stijo Bomo Narakasura. Aku tumenggung Baron Sekeber. Agar muni jeneng Baron kok mesti mengguk. Yo men. Raden Setyaki, ono barat. Ayo, praptaku negara Ndorowati ming kepengin ngadep kalawan sinuwun Prabu Ndorowati. Wigatine. Nata Kresna sudharmaning pepundhenku Prabu Stijo Bomo Narakasura. Kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalindring Traju Trisno. Mula wektu dina iki yen Nata Ndorowati ora kepareng sarta ora kersa tak adepake marang ratu gustiku. Apa kelakon lak gawe sungsang bawana balik projeng Ndorowati. Derajatmu mung tumenggung. Kowe bakal wani gawe geger negoring Ndorowati. Endah-endah yen to kowe wujuding perjurit yang nulat karo kelakuane ratu gustimu. Nadyan angger Stijo Bomo Narakasura. Kuwi klebu anakku dhewe nanging Bloko Suto. Aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki. Ora mbok tekuk barisanmu, ora mbok gulungi gendiramu, mbok bongkoki gamanmu. Bareng jajal karo Setyaki. Ana tu menggung bali mung kaliyanan. Pecah siramu, maju regane ati. Damn, look! Mati, hey!
Eh, minggir. Wah. Adine Baron Skeber. Benyamin. Mati we. Loh, durung ngomong wis mantem. Ya men. Rasaku kan bebangal. Mati dene. Wah. Wah, mati aku. Genti mungso Yai Mas Tiaki ben leren sapa iki Patih Ndorowati Patih Udawa wah ora sah greng cokot tugel gulumu ayo kaya apa aku sing tekaning pandu ah modar kowe ah woi wah woi ha ah Walot men to iki. Wah! Oh! Wah! Hut! Wah! Woi! Wah! Aduh! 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 Waduh mumet aku. Sapa kowe? Angon ame aku. Angon ame aku. Mengong omong eli. Opo? Mengong omong eli. Sapa? No mengong. Heeh. Omong eli. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Nyek nyek aku. Nyume aku omongan nyanyi enggak nyong nyek nyek aku. Ngene wae supaya aku paham tulisan yang lemah. Eh? Tulisan yang lemah. Jenengmu sapa? Om E. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu. Baca. Baca. Tumenggung Lompong Keli. Lompong Keli. Jeneng Lompong Keli kok aleman. Tulis. Aduh, dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sopo ngundurke kancaku, aku ora trimo. Aku arep mbelani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu? Betul. Nah. Amai. Udawa. Napa? Udawa. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Iya, Ding. Ate, nah, dasar para nyata. Ayo. Ayo Pak, ngene to alik pane. Wani karo nameni apa? Rame ana lu itu cincin tukil karo mu. Ye. Cincin tukil karo mu. Dijepit niki.
dingit. Nyongon, nyongon. Wah, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iki tetep makut dhewe lah. Nyokot, nyokot al al. Al. Oh, cokot. Nyokot duduk cokor. Ya mau, mari tadi coba lan. Eh, mari, mari, mari. Ya, Omar. Apa ya, Nak? Eh, apa, Nak? Halo, eh. Apa? Kakang Udawa, wonten dawuh. Sopo iki? Duka kula mboten kenal. Tak ngenal. Sopo? Menggung, ngong, Eli. Apa? Menggung, ngong, Eli. Kok molak malik lampang lombong itu nah ya apa ya Raden Setyaki nyetyaki apa aki gile gile yang apa ayo ayo aku yang tengah nikmati kowe ngantem aku kerasa lor aku meguru haru kowe selawe tahun buh Numermu ajak yo nyak-nyak obah. Kowe ngantem aku krasa ora aku meguru karo kowe selai taun. Tumbarmu. Sumbar kok tumbar. Tangan lengan jaranan. Tangan tengen jaranan. Jaranan. Ima mah cait, nilai tengen Ima tengen up nama pitung tahun. Ima up nama pitung tahun tengen tinju akhirat nyamu. Ya cobaan, yap siap. Kurang banter. Wadikur. Ini banter banget kono yang kurang banter. Beh. Nah. Ayo, gegem sing tenanan iki mau mesti sing rumah sakit, saiki sing jaratan. Nyam. Nian. Bolehkah aku bawa senjata? Apa? Bolehkah aku bawa senjata? Boleh. Nenaki itu baca Indonesia. Batok diramu tiba lo. Semprot. Dan. Gratis nih. Tiba lo. Timpan Kiai Yenyo. Apa? Timpan Kiai Yenyo. Apa? Timpan Kiai Yenyo. Apa? Timpan Kiai Senso. Lagi ini iso cerita mbok untune dicopot baik. Nyah! Apa? Nyah! Modal ya? Modal. Nyah, mau. Busa kamu ayo tiba no Iban sandali mbahku apa? Nyemelai anak pemilik sandali ini sandali mbahmu yaitu mudah
malah empuk. Masa? Ana menana ning ana. Ayo. Amo ana nyamran ning menyan pandamana. Ana ngene ana utemeng ngomong ae. Aku kalah karo kowe winang membarang maraton sing ngene-ngene. Bolo. Ba. Bolo. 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 Ba. Ampunten Gusti Adipati. Wadya Bala Ndarawati digdaya ampuh sedaya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Wadya Bala Ndarawati digdaya kapandhegan Raden Setyaki. Oh, dadah. Untu kula prothol kabeh. Kula sumanggahaken. Lompong kali. Nilenan. Raimu kok irunge metu getih. Nyotas. Sopo Raden Setyaki? Patih Udawa. Duduk. Sopo? Niki mongi. Nyotas Pak Dalang. Masa dalangnya melu ngantem. Gak adil. Lu memang yang ngelek lu diantem indah. Wis kono tambak no. Ojo nganti kaya bocah cilik. Ndak sawang kabar sing tak tompo Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Ndawaraka. Nanging mapan ana ing negaring Pringgandani dadi atur anak Prabu Setija Bumana Rakasura. Sinuwun sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujuk wonten garing Ndarawati nekuk penjalin jumujuk wonten garing Pringgandani. Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu wewengkon Kadipaten ke bawah keperintah negari ing Pringgandani sinten ing kelenggah madaning Kadipaten menika to warnane atmajaning Sang Prabu Trembaka
kadang tarunaning sawarga Prabu Arimba Sang Adipati Brajo Denta. Perisal juga nedeng lenggah madyaning pendhapi kadipaten Sineba ingkang rayi nenggih Sang Brajo Musti Datan Kantun Risangkala Bendana. Sawetawis kekalih nggih nyamya sak pejagong. Mudha raos kawontenan projeng pringgondani nggih nyori Sang Gatotkaca kajumenengaken nata wonten ing negari pringgondani. Dados kumangun jining pangandika Sang Adipati Brajo Denta eling-eling awarni diyu gumaleger nganti kaya guntur ambelah jagat. Sawetara gone Kakang Brajo Denta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajo Denta wis nglairake panguneku-neking atimu. Apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur ya ora bakal wah. Nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani. Mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajo Musti Bloko Suto wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semana wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya merga nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ingkang wis ndak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Trembuka. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumanti keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra, mongko wis kasambuting rana Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajo Denta. Lagu dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajo Denta lan Brajo Musti lan kabeh para kadang Brajo. Mula Brajo Musti gandeng aku mung dhuwur wong siji ya kuwi adiku Brajo Musti. Lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau si Adi tak jaluk kanthi banget rewang-rewang ana Brajo Denta supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ana ing negara ing Pringgondani mau. Aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki. Siji Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nglajang wewaler. Jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro. Kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca ninggal karo dulur-dulure kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya Mbak Yumu kae mentala karo sedulur nanging dheweke muktekake karo cendenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk aku ora gathuk sarta ora condong Brajo Musti. Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajo Denta karo Brajo Musti ingkang sekawit aku ora kepikir melu sak pejagong iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangunek-unekku ya Kang. Ya pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho klerune nggon endi? Kleru kabeh. Dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara, ora duwe warisan apa-apa.
wong wadon kuwi ora ngukup marisane wong tuwa kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ono bedane. Aja sok bedak-bedake antarane wadon karo jalu. Mbeko ya ora becik kejadiane. Angka loro sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin ngucik keprabone pringgo dadi. Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Moko sampeyan kuwi jiwane satriya lho Kang, sampeyan kuwi satriya. Arepa wujud buta, nek sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diwelek dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brojo Deto, Brojo Musti arepa kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek besi nek iso saya becik batinmu tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan duwe sewu duwe pakarti sing kaya mekono kuwi salah. Angka loro sak terusé angka telu sing iso mateni ratu pringgo dadi jaman Prabu Arimba Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso bedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra wau. Kuwi pernatan negara kendi wae. Mula wis sah nek Raden Werkudara jumenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgandani, Kakang Mbok Ayu Arimbi arjunake Gatotkaca kuwi wis sak pepere. Mergo sejatine Pringgandani kuwi wis dadi darbeke Raden Werkudara. Mergo Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho Kang. Eleh Kang, eleh Kakang Brajasena. Kala Bendana. Apa Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono? Imbane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pintero njoro langit kowe ora menang karo Brajadanta. Niatku ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadanta. Nanging kanggo gegaran gonku muktekake karo dulur-dulurku kadang brojo kabeh. Mergo Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgandani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Trembaka. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora matuk karo penemune Brajadanta. Ilang-ilangan ndok siji, aku ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngono, melu Mbak Yumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadanta. Ya lu mawe kang tak melu Kakang Mbok Ayu Arimbi wae. Kakang Mentala karo adhimu Kala Bendana. Yen ra tak singkirke mung bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adhiku sing wasis. Yen sak gedhakan iki ora matuk, ora rujuk karo penemuku. Ngibarate cuplakan ndeng-ndeng yen ora disingkirke mung bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye, Brajo Musti? Apa Kakang? Mula coba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuh apa? Cidranen calon ratu Pringgandani. Colongen Gatotkaca. Yen wis bisa mbok colong adepno ning ngarep Brajadanta. Bocah kuwi tak ulange. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedhangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadanta. Yo mangkat dina iki njaluk pengais tak colonge calon ratu Pringgandani Kakang Brajadanta. Thank you.
Saguh ki mbok ora klecam-klecem, Kang. Kesel apa piye? Ora perkara kesel, Dimas. Ning nunggu wong Semedi kuwi persasat kaya ngenteni siliming palwa gabusku mambanging Sela Kresna. Adiku lanang Garut Kaca nggone Semedi. Miturut itunganku wis ana sak candra. Lah kok ana durung ana tandha-tandha kerampungane. Wong Semedi ki nek durung lakon penjangkane karepe apa lan durung entuk sasmitaning dewa tangeh rampung. Ning kowe karo aku wis diweling karo Kakang Garut Kaca. Njaluk ditunggu mergo dheweke iki calon ratu. Nek ana payo, payo katemping Samirana dom sumurupe banyu telik Mangindra Jala. Ana mungsuh ing kemarjol saka selaslaning garu sapa sing kapitunan sapa sing kelangan mula disabarke. Mbok menawa telung dina ing neh iki bakal rampung. Iki rak sesuk telung dina ngarep kuwi rak Jemuah Kliwon to. Oh. Ha mbok menawa dewa iki biasane nek teko sok Jemuah Kliwon. Ah opo iya wedo wingi kok. Ayo ngapa yo manut aku. Biasane kowe iki satriya sok ngesak kertu. Us. Aja kurang ajar kuwi dadi larange negara. Etok-etokan wae nganggo dimik. Moh. Itung-itungan rek po. Moh-moh. Moh aku Dimas nek dolanan kaya ngono kuwi ya wis ngudo rasa wae Kang. Piye ngudo rasa? Mergo kowe karo aku iki bakal duwe sedulur sing calon dadi ratu. Ning sing wigati ngene. Kowe ra usah serik, aku ya ra usah meri. Sampeyan anake bapa Werkudara sing barep kok sing didadekke ratu Kakang Garut Kaca. Kuwi mergo Kanjeng Ibu Arimbi kuwi turasing sawarga Eyang Trembaka. Mula ra aneh nek Kakang Garut Kaca kuwi entuk triman negara Pringgondani kuwi sak trepe. Lha kowe arep dadi ratu nang ndi wong mbahmu ming dewaning ula? Apa kowe arep dadi ratu nang sawah? Ora kurang ajar kowe. Kowe iki arep dadi ratu nang ndi wong mbahmu ki ming dewaning iwak? Apa arep dadi ratu nang kedung? Kowe lah kedung iki sok ana kratone barang lho. Aja sembrono kowe. Wo lah aku ki nek dadi ratu gelarku Ratu Agung Sejagat. Wis iki wis Nayaka jenderal-jenderal utawa wis tak sewake sandangan nganggo serempang kuning engko terus kirap bare kirap kecekel iya apa ora gleleng ayo Dimas aja sembrono rembukan karo aku Dimas ki senengane guyon lha aku pancen sifatku ngene kok nek ora guyon kok dikira Duantasena dadi kudune ya aku ki sok rada gleje sithik rada minggo sithik ki wis lumrah ing titip rani manganahanung parijata mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara hangrok hong sik kan sik suwene kowe karo aku rembugan lha kok regemeng regemeng tak kira lakune mendung lakune mega bareng tak wes padake kok ora pangling kae kok Kakang Garut Kaca diboyong karo paman Brajamusti karo nendi? Lho, endi dipe kae Kang? Ila dalah Dimas pun Kakang lan si adik kecolongan. Lah kok dadi paman Brajamusti bisa mlebu ning sanggar pelanggatan. Lah iki kowe karo aku kurang lantip panggraitane. Kurang awas. Mula nganti kecolongan kaya ngene iki, nek nganti ana apa-apa sing tumanduk lawan Kakang Garut kowe karo aku didugani karo para Pandhawa. Api-api apa doyak, rasa doyak kae dudu perkarane awake dhewe. Matur karo Kanjeng Ibu Arimbi ana ing negara Pringgondani. Ayo Dimas, yo Kang yo. Yo jagat mangestu ngoro, wayah Bathara jagat. Putu Werkudara Bajawati agek kuwi
Arimbi. Timbalan ing adawu menapa Kanjeng Eyang? Nawala ulem ingkang wis pun yang tampa surasaning jroning nawala. Yen napa yang pinasrahan supaya misuda sarta ambriwada kelawan putuku si Gatotkaca. Mongko bareng pun yang prapta ana ing negaring Pringgondani wis akeh para nalindra, nalindra manca negara. Ing wis padha nampa nawala ulem saka putuku Arimbi ing padha pasang pasanggrahan nganti kaya jamur barat ana negaring Pringgondani ingkang wigati mung kepingin meresani kelawan wisudan ana ing projeng Pringgondani. Marsopati akeh guyu bareng pun ngangpun yang munggah ana ing datul ya projeng Pringgondani lah kok calon nalindra ora katon. Iki putuku Gatotkaca ya putuku Tetuka calon nalindra ing Pringgondani menyang endi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Wiwit Gatotkaca nampi dawuh saking ingkang wayah tumunten piyambakipun bingung bingleng krana menawi anduwa dhateng. Menapa ing sampun kula dawaken ateges Gatotkaca badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Ewadene mbok menawi Gatotkaca namung kepingin madhep mantepaken dhateng manahipun srana manjing wonten ing sanggar pelanggatan amangsah semedi. Mugi-mugi sak mangke mboten dangu malih anak kula pun Tetuka tumuli sowan wonten ing Datulaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Nampi nugroho negari ing Pringgondani menika Kanjeng Eyang kala bendono. Aku Cejo Wayu aja kaget. Aku arep matur kesaje Mbak Yuwaribi. Sasuwene aku papan ana ing Gragah Tinulu ya ing Permalang. Aku ditimbali karo Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Kowe ditimbali karo kadangmu sak karone iya. Malah kadangmu durung katon ning projeng Pringgondani kala bendana ora bakal kakon katon saya iki. Mergo kaget pikirku bareng aku ngrungokke rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Padha nyelaki karo sumpahe, padha ora netepi karo jiwa kasatriyane. Semune ngluputke Mbak Yuwaribi gone jebrekake Gatotkaca ning Praja Pringgondani. Kakang Brajadra karo Kakang Brajamusti awel bakal masrahke negara marang Kak Mbak Yuwaribi, Mbak Yu. Antasena babak angrayon dijujul lan nusuli sawaning kala bendana aweh kabar kang ora prayoga tumuli Atmajaku Antasena. Matur Ibu Arimbi. Iya napa nggir? Nalika semana aku diaturi utawa didhawuhi dening Kakang Gatot supaya njaga Kakang Garwaca nggone apa ning sanggar pelanggatan. Nanging tanpa kanyono-nyono kok aku weruh abure Paman Brajamusti ingkang dotong-dotong boyong karo Kakang Garukoco Ibu Arimbi dadi atur ngersaning Romo Kiai lan Ibu Arimbi. Bumi kun sing langit kelap-lap katon lerengin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik katon dias balewur jumbuhake kelawan aturi kalo bendono lan Antasena cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa warah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningale Gatotkaca kuwi anake Arimbi yen pancen dulur-dulurku bakal gendak sikara karo anakku lanang. Ayo katutno babar pisano Arimbi Gatot kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo kowe cah bagus.
Duka yaya sinipi jojo bang mawingo wingo kumecut pato ning latine tro kocak ngundarandir ing brojo dentok ora jumbuh kan prasetyanmu nalika kowe sumpah ning ngarepe Arimbi ora bakal ngucik marang negara ing Pringgondani nanging jebul saiki bareng Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca ya anakku ning Mrejing Pringgondani sira sulap marang gebyaring Brana Picis sira sulap marang gebyaring Drajat Pangkat Brajo Denta aja ngluputke bayi wingi sore ya kuwi anakmu Gatotkaca nang yen pancen kepengin golek pengadilan ayo golek o pengadilan karo Arimbi lega ning atiku batobat obat menungso ra tatenan wirang aku isin duwe dulur jenenge Brajo Denta karo Brajo Musti atas wis tau tate sumpah nang arepe Arimbi lha kok dadi kowe nglincati sumpahmu dhewe. Kowe dilat idumu dhewe patobat patobat ora pantes uripmu nang alam padang jejember proses mriko ndani kowe Brajo Denta. Patobat patobat Gatotkaca Gatotkaca. Rikata dan Gatotkaca tinon tinon mapakareka suta teka pira Kresna Gatobat Gatobat nganti kaget pun ibu semusul ning glagah tinuyu ing Permalang nalika ya kowe adhi mulanang Antasena matur yen to kowe bidayang tining pamanmu Brajo Musti ibu ewa ya ra sing manahipun ingkang putra paman Brajo Denta kepareng badhe ngersakaken dampar ke Prabu ning Pringgondani nanging Kanjeng Ibu Adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca ibu kula kedah kados pundi paman Brajo Denta Brajo Musti menika tiyang sepuh kula sampun kula anggap dados tiyang sepuh kula piyambak Kanjeng Ibu menika ibu kula kula kedah kados pundi matobat obat ora usah kemrungsung ora sama aja kemrungsung pikirmu Brajo Denta Brajo Musti ayo kowe aja mbebeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ana legane atiku batobat Kakang Mbok Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke bektiku katur Kakang Mbok. Ora usah dadak ujar lamisan. Kon mung ngaturke bekti karo aku mung kanggo abang-abang lambe ora pantes wae ngaturke bekti karo Arimbi. Aku dudu Mbak Yumu. Aku dudu kula wargamu. Mergo kowe wis mentolo karo anakku. Beda apa kowe nganggep aku Mbak Yu? Nang kene ditemtokke kowe sing mati apa Arimbi? Timbangane isin nak totohke matiku. Wah. Eling-eling Mbak Yu Arimbi pinelek jaya kawijayan dening Kanjeng Rama sawarga bareng karo Kakang Arimbo mulo nadyan wadon duwe kekuatan ngedap-edapi yo ora mung tekan semene kang dadi sediane Brajo Denta tenono wayaning mangsa kala Mbak Yu Arimbi dedel ngayuh ngakoso sang Brajo Denta
nguncati Kadipaten Glagah Tinulu sawetawis ninggal Kadipaten Permalang nalika semanten timbuling sang Brajadenta kacarios mrayu wonten lampahan Brajadenta Mbalela. Ndo menang-menang kok kaya gendewa. Aku ora bakal mundur yen mungsu karo dedapuramu Brajamusti. Tobat. Trenyo atiku, adiku adiku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kon ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuandane Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Brajamusti kowe eling. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone kepranan lan pambeganing Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggung supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa kuwi ento putra-putrane padha mbangun mitra nang jebul. Bareng wong tuwamu wis ora ana. Kowe ngegeki jiwaning buta ing betah buteng aniyaya. Mongko dawuh Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Sing kirana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman nanging saiki lah kok kowe dilat idumu dhewe kowe nyelet ucapmu dhewe Brajamusti Kanjeng Rama nyaos mapan ana ing swarga mbok jlomprongake ana ing neraka mergo pakartimu Brajamusti wah kampun ora Kang Mbok Arimbi pedhot atiku bareng Kakang Mbok Arimbi paring dawuh ingkang kaya mengkono ora krasa yen to keseluruh dalan sing kleru nggonku ngrajangi pakarti ning Kakang Brajadenta Kang Mbok aku ora kepengin Kanjeng Rama ora jenak nggone mapan ana ing kasuwargan aku ora kepengin Kanjeng Rama rumangsa sumuk salirane yen to nyumurupi kalawan polah tingkah anak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Kang Mbok aku nyuwun pangapura aku njaluk kangapura wene ana pangapura Kanjeng Rama Sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama patobat Brajamusti babar pisan yen to kowe bisa eling lan Purwadasina. Syukur Brajamusti syukur. Ora usah mbok gagas. Sing jeneng satra iki kudu duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedhang. Kawan apa kang dadi niate kadangmu Brajadenta? Iya, Kakang Mbok aku ngakoni kabeh keluputanku. Mancing ana ing negara ing Pringgondani. Nyawijiya marang para Pandhawa lan sanggraning para Nalendra ayo padha tiwas. Padha dipengesta nikah karo kancane dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Wonten timbalan. Ana apa? Kok ngawur men to? Iki pahargyan gedhe. Akeh para ratu-ratu saka manca negara iki padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Monggo kabeh padha ngerti to kowe iki putraku, mboyo iso njaga jenenge wong tuwa. Kok ngamuk sak penake dhewe? Pepasten ning praja Pringgondani mbok rusak kabeh.
pakuwane ing para Narendra mbok obrak-abrik iki niatmu piye? Ku namung pengin pinanggi kalian Kanjeng Rama. Lho. Ketemu aku iki gatine apa? Kula namung kepengin Kanjeng Rama sak mangke saged migatosaken dhateng putra ana mboten. Panjenengan imut. Panjenengan Kanjeng Rama menika kagungan negari. Ing atasipun ingkang badhe dados Narendra menika Gatotkaca kok mentalane ninggal praja. Mboten ngopeni dhateng kula warga. Kula anak dikuwalonke, kula anak mboten tau dianggep dening paduka Kanjeng Rama. Apa kaya ngono kuwi wajib disembah? Apa jenenge pantes dadi Narendra ingkang sinembah lan pantes dadi wong tuane Setija? Kula tansah dikalahke ning sing didengdeng kaya kendang, digunggung kaya apa wae ming Pandhawa karo anak-anake. Adile nggen pundi kula nyuwun pirsa. Setijo wonten dawuh. Bagus. Bagus kowe. Anak Kresna sing iso wani matur kaya mengkono kuwi tanggep anakku tenan. Tanggep anakku tenan. Nganti wani kowe ngoman-oman karo wong tuamu. Setijo. Sing jeneng Sudarmo utawa bapak kuwi tangan tengene sing gawe urip nek nganti anak wani karo bapak kuwi dosane ora bakal iso di ngapura. Lawange kanugrahan bakal ditutup. Kowe dadi ratu ning tanpa kanugrahan kuwi mengko kaya dene bumbung wong wang ora ana ajine babar blas. Apa mbok anggap aku adil karo anak-anakku? Apa mbak anggap aku ora mikir karo keluargaku? Kowe duwe traju tresna kuwi saka sapa? Nek kowe ora tak paringi kowe ora dadi ratu lan mukti Abi Banya Krawati mbau dendha kaya ngene iki. Hm? Kowe kanjen karingan kene ora ngaku anake Kresna, kowe dadi ratu ning ratu ratunan ratu cepete. Hm? Oh, ampun ngoten to, Den. Kang Rama niku pun adil, adil dan bijaksana. Kok sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku ora pas. Mengarang untuk tok tembleke bokong lho. Bokongmu lan bokong kan kompak. Ora aku makan-makan iki lagi serius lho. Wis saiki karepmu piye? Karepmu piye to, Bo? Kowe apa arep murina karo wong atuamu? Yen pancen kowe arep nesu karo Natandrawati lan ora kepengin dianggep rat putra karo Natandrawati, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku ora nduwe anak Setija ya ora apa-apa. Anakku iso akeh, Samba, Setyaka, Gunadewa, kabeh ngabekti karo aku. Nemeng ora dikabekteni karo Setija wae ora apa-apa. Ning ditenono, ning nganti ana walate wong tuwa marang kowe, kowe sing ngrasake Setija. Sawisa kalepatanipun ingkang putra kadah wadon. Ora kok janjane sing ngakon sapa ta kaya ngono kuwi? Ih, kula suwan Paman Duryudana. Lah ora apa ta, Petruk? Lah ora apa, Gong, Gong, Gong. Ha, lah ora apa ta? Yen ora kowe ngono ora apik engko. Wong Setija kuwi atmajaku sing tak tresnani, Petruk. Lah nggih. Ndara Setija kuwi putrane Ndara Kresna sing ditresnani to. Mir. Hm. Rene, Mir. Ndara Setija iku putrane Ndara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, aku budek tuwek, budek goblok. Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu kuwi sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedhang, aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomongi kowe nek aku ora adil sapa? Iyang Durna. Lah ora apa to, Pak? Lah ora apa to, Gong? Lah ora apa to sing nuwun? Iya. Balekke ngarep beres wae. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna, kok kowe percaya karo Durna iki jane sing percaya apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Hm? Senengane mung nglincipi carang mapak, ngecuk-icuk krana ngecuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok serban ketune pancen putih ning atine letek mambu kaya ndok bosok kok isih tak percaya. Ih, lho nyuwun mampunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yai Gatotkaca lahir batin, lahir batos, anak kungkir nyawiji. Yoi, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Petro, nun. Tak kongkon mangkat ya nggih. Werkudara kon rene pancak nyono. Yayah Griwa mau dara kabeh wadyabala tradu tresna kae.
menungso kae sing gawe mingerke berarti anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Yayah Griwa Maudara Wadya Wratraju Tresna. Ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah. Kowe ngrusak paguoning tamu Ranindra ana ing Pringgondani. Pancat nyono Raden Gatotkaca. Sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi nyawiji ing Pringgondani. Aku melu ora numpa buta. Wah. Sambal krek janggamu Arsa madangi jagat tumungo-mungo oh paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Para Brahmana sedaya para satriya ingkang sampeyan jenengi madyaning kedhaton negaring Pringgondani. Ari klengenjan sak mangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi parengan dadosna ing kawuningan. Bilih riklenggan sak mangke projeng Pringgondani handapuk Nalindra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi gelar Prabu Anom Gatotkaca Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani. Thank you.
Sri Tinon ing wasewakan pusana maneka warna Beteng Udyana yang pancerasaro Rukma Renggeng manik Narata Oprora banyo sumirat Obrobra banyo kang sumirat Nyaring deca Liwaran Le Lace sireng dadet Wimboh kekondom bre Wingge Katyo ping maruto maruto pondo swaran mangambar kongas Ngebeki madyaning pasewakan tandyo Om Om Duh Hyang Agung, mugi ngayomono datep dasat kawula. Koko Prabu Kunto, jimat pepunden kula wonten ing Marcapada prapting delahan. Koko Prabu, rawuh paduka keparang ingkang raing ngaturaken pambagya ana krami. Tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Kadanging pun kakang banget ing panarimaning pun kakang dadek kibong bong penggalih pun kakang yai ora lewat astutine pun kakang tumandu marang siro yai Yai Arjuna
Nuwun kapundi, ing mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi dadosna jimat paripih Koko Prabu Ndorowati. Miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka parma ingkang rae ngaturaken pambagya ana krami tuwin sembah pabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndorowati saha Koko Prabu ing Mandura. Nyuwun mau jagat mangadya linuwih. Yo yai banget tak tompo ndadekke bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae gage tampanono yai. Ya Arjuna. Ngaturke pambagya lan pabekti banget tak tompo ndadekke gumbiraning manahipun Kakang. Puja bratanipun Kakang tumrap marang Yai Arjuna. Nuwun dhahar kapundi Koko Prabu. Rawipun Koko Prabu tetiga persasat Jawata tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepat jaring manah kula Koko Prabu. Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhang ing swasana kesatriyan Madukara. Koko Prabu jagat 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 Dewa Bathara persasat lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu muga rawuh Koko Prabu Puntadewa Kakang Prabu Kresna lan Kakang Prabu Baladewa bisa mahanani katentreman. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra pun Kakang melu bombong dene ora suwe maneh sira bakal ngomong putra ya wa ingkang tresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yai Wara Sembadra sawijining kebungan gedhe dene si Adi pinercaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yai. Duh adiku di adiku syukur mangayu bagyos kethi jumurung ora ngilangake kekudanganing swargi Rama Prabu Basudewa saka pandukanipun Kakang ya bakal wiyose putramu mengkone persasat bisa anyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah Yai. Yo Yai. Yai Arjuna. Semono pun Kakang ing Mandura gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit daup ping si Adi nalika semono sira Yai ndak pondhong Bratajayana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa. Mubeng ana alun-alun Ndorowati. Kanthi pangebang-ebang besok inggalo darbe turun ingkang Sembada junjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarto yang to diajeng Sembadra bakal babaran banjur semengko praptaning pun Kakang ana ing Madukara. Senajan bebasan ora bisa udu barang kang katon nanging udu panemu saora-orane donga pamuji supaya lahire jejabang ing besuke wilujeng sabe tanpa gethek cacat tanpa ciri ya lahir ya batine. Inggih Koko Prabu. Sastu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Iya Koko Prabu. Muga kabeh dawuhmu bisa netes. Yai Arjuna. Lan siya ya Yai Sembadra. Ya mung ngene Yai, marmaning pun Kakang iki daya-daya prapta. Krana kadhang sotane galih ora liya muhung aturira Yai Arjuna nalika semana. Ya iku pamintane garwanira ingkang ngidam kaworan. Samangsa tumapak ing upacara Saptacandra kandhutane Yai Bratajaya kepengin siniram dening Yai Panenggak ya Werkudara. Mongko kaya kang wis sira sumurupi Dimas Arya Sena kalenggan iki malah mentar murca saka praja wis watara samadyawarsa. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yai
Anjra ingkang puspitorung kasiliring samirono mrek om sakar kadung ko gandanyo ing maweh raras ratnaning driya inggih perkawis menika ingkang dadosken jibek bebeking manah kula. Mendranipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepesing pangajeng-ajeng. Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira yai ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang sinandhang yai, Yai Arjuna. Inggih Koko Prabu Ndorowati kula nyuwun dawuh Janaka panjaluke Wara Sembadra ingkang mengkono mau ayo wong nganti ngreribeti rasamu gedhene nuwuhake durgamaning tiasira yai merga seka pengrasanipun kakang panjaluk kang aneh-aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka moganing jejabang mergo ngene yuswane jejabang ingkang ana go garba wis ngancik sapta candra mono kena diarani sumsang bawana bali ingkang werdine wis sawega sangkep bakal weruh padang hawa mongko sejatine lamun nganti ana lelakon kedadean jejabang lair ing umur pitung candra iku kang diarani bayi tuwa ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah yai. Yo, Yai Arjuna. Pun kakang uga matuk karo panemune Yai Kresna. Yen garbini jangkep 7 sasi kuwi wis sawega sangkep, wis tingkep, tegese wis titi lan jangkep. Nanging saka pangrasanipun kakang, rene nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul paryogane nggone nyirami Sembadra disuli wae. Yai Punta Dewa apa Yai Kresna? Apapun kakang ingkang nyuli Werkudara. Koko Prabu, sing gedhe pangapuramu yen tanggone nyirami aku kudu disuli. Aku ora bisa nglakoni. Lho. Sebab apa kowe ora bisa nglakoni, Sembadra? Kakang, sadurunge aku matur nanging aja nganti salah ing panampa. Awit nalika semono aku meminta marang Sing Hyang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam ning-ning. Wau, gawang-gawang katon sumunar cahyane Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Ya wiwit dina iki ora ana ingkang tak impi, tak idam-idamake.
nggonku ngandhut 7 sasi iki kejaba mung siniraman dening Raden Pratasena. Kuwi Kakang Prabu Jagat Dewa Wetara. Yen ngono, apa bener yen to murtane Dimas Pratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Wang Agung kang tinampa Sembadra? Jarawa, apa si Adi wis budidaya murtane Sena? Koko Prabu, estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas, nanging ngantos enggo wekdal mangke dereng wonten pawartosipun. Krono Kakang Semar malah ugi dereng wangsul Koko Prabu. Senadyan pun punto, ugi sampun tepung gelanganggen kula nyebar wadya. Angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura tuwin Dwarawati. Wah, ladalah. Yai Kresna iki piye? Monggo umpama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kondur, banjur kepiye lelakone adhimu sakloro niki? Koko Prabu, Yai Bratasena menika satriyane negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang awrat. Inggih menika rumeksa rahayuning nusa bangsa lan negari minggahipun dhateng katentremaning bawana. Makartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owaging siripun kawontenan kala wau saged sembada menawi tansah angulir budi angudi undhak ing sesreban anggayuh uwuhing kawruh. Lelampahanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer. Rikala Yai Sena ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra, sinten ingkang andugi bilih lelampahan menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Mrubeng Marbuting Rat. Inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih makartinipun Dimas Arya Sena nilar praja tanpa pepoyan kala wau tartemtu mboten wonten sambet rapetipun kaliyan kamontenan bawana. Sambotan-botanipun Yai Sena gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Yai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita Koko Prabu. Sigra-sigra yen mramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempak. Ong katri gumulung mangrempak ing waja gurdha gurure kagiri-giri, gurdha gurure kagiri-giri gumregut makut mangajap. Ong set gebyar katalika wau kathah-kathah pangandikanipun ingkang raka tetiga nata ing Amarta, nata ing Dwarawati, miwah nata ing Mandura akhire lejaring penggalih Sang Pamadya Raden Harjuna. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut minangka wardu, kanyut wong angganten wardu wong akekecoh nyirang durung abang ida dereng manjing ing pratala kasaru geger pasi bajawi. Wonten sawening Nalendra saking tanah sabrang kepareng miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeking pasewakan. Eh kanca, kanca piyak, kanca piyak, ana daya mikir jaluk dalan, jaluk dalan. Thank you.
Nuwun. Sinong mati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra ambek kangen awito dedenjeng-denjengan oh mangke rumiyin kisana ingkang nembe rawuh sadereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan kisana nunamit pasang Kalimantabe cinebatno ing lodone dumawa ing tawang tuwang inggih Raden inggih inggih awet mundi pangasinipun Raden lulus raharja pisanan kula mboten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Inggih, kula tampi nanging dawah sami-sami. Lajeng kepareng nyuwun pirsa mboten kok ateges tambuh. Yen nitik saking ageman paduka menika jejering Nalendra. Lajeng Nalendra saking negari Pundilan sejuluk paduka sinten iki Derek Gladiwanuh ngelang tebang kula menika wingking saking negari Parangrejeng dereng ingkang sudi mesari dhateng kula pun Prabu Dewaratmuka Prabu Dewaratmuka iki Raden iki lajeng nyuwun pirsa menapa kula menika sowan wonten kasatriyan Madukara lan paduka menika Raden Arjuna. Jagat mboten jangkep kalih tiga inggih kula pun Arjuna. Waladalah. Yen ngaten mboten ketrangsu keblasuk anggen kula sowan. Pun pas kalian Sherlock ingkang dikirimi kalian admin. Lah, lajeng wanita ingkang lenggah ngajengan menika? Menika tetimbangan kula pun Wara Sembadra. Wah, ladalah. Ingkang garwa to? Yo.
ayune persasat mantasaning widodari wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuking rikma boten wonten gedhek cacate. Bayo jan sajlek jumlek kula nggih nembe menika sumrep wanita kok ayune nganti keliwat ukur. Wah, sang Dewi Katon lam-lami. Hamba Barowangi. Semi. Arum kembangnya melati. Ini jadi gue foto. Margi, panggenan kula menika nggih kathah wanita, kathah sangat. Nanging werni-werni. Wonten ingkang saking wingking menika ketingalipun wangun. Kados gitar Spanyol menika. Wah. Bareng nyawang saking ngarep pating plethot. Mboten malih ingkang pakulitanipun kuning nemu giring, rupane ya ayu. Neng bareng guyu gusine biru lah. Menika Raden. Nanging nun sewu. Padharipun menika king menapa Raden? Kok abuh? Menika mboten abuh. Lho. Lajeng lha kok melentung kados ngaten menika? Tintop tawon Arjuna, tintop tawon. Boten menika nembe wewek waja jangkep pitung candra. Wah, ladalah. Oh, gerbini. Meteng. Layak kok ayune. Wah. Pancen wong kene lagi meteng ayune. Wah, malah saya ayu. Inggih. Lajeng esmu sumengko pengawak bojro wonten wigato singkarso meropo sang Prabu Dewaratmuka. Nggih. Bilih sampun keparang matur, nanging sak derengipun keparang ngaturaken kebasiti sekul binuntel ron kalopo. Apuranto mbok bilih wonten lepat atur kula mangke. Inggih, kasir nak noros wigih, ringorino, iye, ngisahakan dawuh. Waleh-waleh menapa Raden, soan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu sesembahan kula saking negari Tanjung Anom. Ingkang jejuluk Prabu Angka Wijaya. Mangkirin. Paduka menika jejering Nalendra nanging kok dipun utus. Menapa paduka menika Nalendra telukan. Oh, sanes. Kula sanes Nalendra telukan. Inggih, namung kala mangsanipun sok asok bulu betilan glondong pangareng-areng. Menika sami kemawon paduka badhe ngendika ratu telukan sajaipun namung ning sem. Ah, inggih. Kula menika pancen ratu ingkang isinan. Kula menika pemalu Raden. Sawan kula menika kautus dhateng Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Joko Amyoyo. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka pramila monggo kula aturi nampi Raden. Mulat moro Sang Harjuna esmunya kang kamanungsanira. Kasrepan ring tingkaing bungso. Oh. Koko Prabu menika kados pundi malah wonten babak angleni jujul anusuli. Koko Prabu ing Mandura sorasipun kintoko Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to rayi paduka pun woro sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya.
menawi kula angkai Pak Madukara badhe dipun damel karang jingga Koko Prabu. Wah, lah dalah. Panus maning jajalan wis, Yai, menengo. Tak wangsulane ngene. Wah, mung salat tatanan iblis ana. Teking jagat manus maning jajalan nanti iblis. Hei, hei. Jenengmu mau sapa? Jenengmu mau sapa? Iki kula Prabu Dewa Ratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepung kowe wae. Aku iki Nata Mandura, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Arjuna? Iki kadange sepuh. Iki kadange sepuh. Hei, Dewa Ratmuka. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngaturke layang, kowe ngerti ora surasane layang apa? Nyemakaken, kula mboten mangertosi, nanging saking panten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar, ngerti yo? Ratu, gustimu bakal ngenake Wara Sembadra. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iku wis kawangku garwa dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini 7 sasi. Ning yo ora tu Gustimu ki uteke ning dengkul. Hei Wangsulan. Ing atas wanita wis duwengku garwa dening lan wis nggerbini kok malah arep diayunake. Aduh. Lha perkawis menika nyemanggaaken. Bakenipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa menawi Raden Arjuna ngekai kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segara geni. Cangkemmu mau priye? Cangkemmu mau priye? Setan alas demo mau menungkangke alek. Apa ora ngerti ento bola doa iki kakangne Wara Sembadra wajle urip tukak, dublak tukak. Cangkemmu ae. Oh sora tatan ayo. Matur jopo? Samyaji wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Yai. Inggih awit nuruti dhateng Bermantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndorowati menika kados pundi lelampahanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Yo, pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba, nanging percaya wae Yai, jer pacoban iku pinangka panungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih, oh Prabu. Lajeng prayoginipun lampah kados pundi? Wis Yai, perkara raja kae mau ben dirampungi Koko Prabu Mandura lan dimen Dewangi Dimastiyaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang. Lan bebarengan lawan Yai Samyaji manjing ana ing sanggar Palanggatan muga kelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna. Inggih kaluhuran Koko Prabu Punta. Monggo sesarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar Palanggatan.
meminta dateng sih ing Jawa to mugi dipun paring ana pepajar lalampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu. Yeah.
Nggih, matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga laras kalenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilang Rejo nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge maturake akeh luwih dhisik ngaturke sungkep pangabekti dhisik, kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilang Rejo sak perangkatipun ugi Bapak Panewung Lipar, Ibu Panewung Lipar. Sedaya lan sedaya para pepundhen lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilang Rejo. Ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sih sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene neng asto neng London kono. Neng luar negeri, neng London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampir ke konco-konco warga laras. Mula diatur ke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujupe apa dalam rangka apa to, Pak? Ujupe Pilang Rejo ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Rejo nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggan iki para pepundhen lan sanak kadang Pilang Rejo iki ngadani Rasul utawa merti desa. Lah, sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, munggo hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepke iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujupe mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh utamane warga ing Pilang Rejo kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilang Rejo wis keparingan sehat Bagas waras tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wektu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilang Rejo kejaba ngadani Rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilang Rejo tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbo supeket rumaket sumuyuk caeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilang Rejo saya maju dusune saya rejo bagya mulya. Amin. Nduk, ujupe kabeh wis diaturke nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Kisna Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilang Rejo kene lan sak kiwa tengening lipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Kisna Nugroho mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepundhen lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Kisna Nugroho. Mugi sawanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasainanipun, dipun ampunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna sedha ingkang husnul khotimah. Khususon ila rohi almarhum Kisna bin Suparman Al-Fatihah. Amin, cekap matur sembah nuwun. Nduk, kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasari bengi iki Pak Lurah lan warga Pilang Rejo kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki.
ono bintang tamune mak ana-ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca lerawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Luar biasa. Luar biasa pokoke mriki, Pak. Seneng ora ana ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget lho. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak menawi saged radi mundur sekedik terus menawi saged lenggah terus yang wingking sagete ketinggal ngaten nggih saged ningali leres nggih Pak Agung nggih nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake mengko menek-menek pas kepoyoh wah ora lah ya mesakake sing isor ya Mbak ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah lon-alon nggih mungkin tak kelingguhi kancane. Nggih, kelingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah sak. Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok. Mas Gading jebul baguse, ketok wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gek suarane wis apik suluke barang. Gemes ya, Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwet ya, Bu. Kok duwe anak to? Aja lah, aku nek dijiwet semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gade. Iya luar biasa ya sing nonton dian iki tumplek-blek. Oh iya tumplek-blek. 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 Blek-blek-blek-blek-blek. Ora blek nek blek iki wadah kerupuke lho. Lah ya maksudku kuwi saking ngokae menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten pilang reja melumpuk sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah lan terutama sing saking Jakarta ikatan keluarga bilang rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar ki bukti ya Mbak mbok merantau tetap eling karo desane dhewe terus Bali rene ora kok mulih ya meneng ngongkang-ngongkang ora ana acara apa ning desa ya urun ana dhuwit ya dhuwitnya ana tenaga ya tenaganya buktine Mas Gading dorpres sak oke dorpres luar biasa niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mengke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi-ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Iya.
Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak. Dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Wes, saoke wong kuwi saestu. Putine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Budaya. Kowe urung apa bage binage apa-apa ngono. Lah kowe omong terus ora kena diselami kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gadengi bateraiku carane biasane mung siji iki baterai papat. Pret. Lah ya wis mulane aku ming ngenggi wae wong ra entuk nggonok ket mau. Ya saiki tak wenggon yo. Aku tak mau. Gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ha iya. Piye? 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 Kepiye gede apa cili? Wis manut. Ojo dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sangi. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Mbiyen gek cilike sa anggur weruh wiyaga apa sinden. Mas Gading langsung mlayu babar. Isinan mbiyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sak mene gedene wis iso mayang. Lah iya. Nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi, Mbak mbiyen. Hah? Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala iki. Waduh, nek saiki didusi ya tak. Tadi cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dhisik cilik tak nggo dolanan ra popo. Apake sing nggo dolanan? Ciduke iki lho Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ora. Piye le mung ngedusi gebyor-gebyor jupuk sabun. Alah bagus e, saka dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Lah iki lho ngosoki karo ditapuki kok aku iki. Lah ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyel e ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu bringose. Lah nggih. Bringose ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapun? Ora apa-apa. Ya kuwi kan. Wis metu bringose wae lho. Ha iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah apa to? Heeh to. Ana bringose tipis-tipis. Ana. Ayo. Ana sing kandel bareng rambuté kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambuté kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge opo? Alis. Alis. Terus nggon iki heeh. Terus nggon kene. Sorirom. Bringos. Terus yo misar misar lambe? Apa cegot? Terus nggon dada? Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore? Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa? Maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora, iya no. Weh, ora ono sing ngerti kok. Maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye tah? Ya wis, sanane ngono wae. Sanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah, ya atoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo, Bu. Menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah ya tak manu tak tawake ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan. Sing ceto to ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dure 100 piro Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wah, dhuwur banget. Ya. Berarti karo awake dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sak durunge supet wah isih sakmene saiki wis kandhani kuliah. Kandhani saiki wis ana bringose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah sing kepiye to? Ya wis wayahe kok ya sah. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe slape pengen nyumbang apa piye? Konek silak tuwa lho sa. Ya ora apa-apa. Ini derek dedonga kagem masyarakat bilang rejo. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine.
Amin. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi ora gontok-gontokan lajian to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing rung didongake? Ngano pedagang? Pedagang, pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Eh? Pedagang. Dedagangan, dedagangan, dedagangan. Anggone dodolan kok dodolan ding. Nah, dodol, dodol iki sing jemek-jemek lho. Ya ngene kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani. Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Mulai semurah tur didol ya laris tandurane. Amin. Terus apa nih? Sing pegawe. Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Dang entuk no judu sing amin. Pas. Nek rapas kan ndak ganti to. Kok koyo klambi wae rapas. Apa-apa kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Soan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Nadya lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengkeh ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal mau sampun kathah layang-layang kangen saking warga mriki saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten monggo Mas Gading niku banyak surat-surat dibaca niki kathah mbok dibantu membacakan Mbak kula Mbak oh iya niki tiga mawon pun pun mboten napa tiga mawon niki tiga mawon tok pilih sing tipis-tipis iki ora ceng kandel deleh kono. Ora gitu loh. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen roh bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Gading iki sing calcul ngono lho. Iki anake malah luwih parah bang bapakne. Lah piye? Iki sakmene wis mani we nek bapake kak rek jek tepo-tepo. Aku ora. Wis apal kok. Iki langsung das-das-das. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, ini kok request lagu. Request lagu saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wirama Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Nggih, berarti mengke kalih nyekar Ki Ambak mengke. Cek dibuka sik Wiro. 100.000 rupiah. Laris. Iki yuk kurgawa tok kok dibagi sak menep kae yo. Minta lagu Capeng Gunung Mbak Tatin dar kowe dhewe. Ah dite tak pek aku dhewe. Yo mbok nek kowe tegel sakmene kanca-kanca warga laras sambo bagai yo nek tegel yo kok. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning kono aku kono sinden nek do milih ana dhuwit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Cari rai sobe ol. Pengen di. Gak ku kono. Rak gak namu aku rok. Tapi aku tetap lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan Ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario Sa perangkatipun Selamat merayakan bersih deso Bilang Rejo Mugi-mugi deso Bilang Rejo Wargani pun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto toto tititat toto tititen terem. Amin. Sehat bagas waras. Amin dari Subandi di Perantauan. Ya, matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Pak Subandi. Kang Salanto Sewu.
Gangsal atus sewu, yo yo, liane ya. Gone Mas Gadeng dulu, nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Dikirin. Ya. Yo moco, Mas. Yo yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa, salam budaya. Salam budaya. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng. Lek buka iki nang dhuwur. 100.000. Oh nggih, matur suwun. Mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mablah mablah tur aku seneng. Yalah. Kandhane do ngeyel. Wis nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. Satus. Ah, mayan. Nyonyo. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wis. Yo. Ana meneh Mas Gading itu. Wis kadang niku. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Heeh. Nyuwun ngendhing caping gunung Jenggleng. Lho niki, ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah, iya iki. Lho, Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumplok lambene iki. Tan Tatin to Tan Tatin. Kandhane iki Big is beautiful. Eh? Apa? Big is beautiful. Eh? Hah? Lemu ajar bahasa Inggris ki nedi? Lah apa? Bener ora? Inggris cara ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. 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 Korti cepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung. Piro Mas? Eh? Wah, iki se. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Oh, nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tes enten malih, Mbak. Napa malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom Padijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Bajo IKPR saking Parantau. Parantau. Perantauan. Ah, niku. Bawa. Bawa. Wah, aku rasa oleh moco ini. Iya. Aduh. Nah, ini. Ayo, apa? Iya. Isora. Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa dewe. Oh, bawa dewe. Oh, mbah. Okay. Mas, siapa lagi senengnya? Mengke sakit ninggal. Oh, sakit bajo. Okay. Transparan saya kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 100 200 200 ewu iki tenuan liyane do ngitung iki niki tes enten malih wonten sinten sugeng dalu bucange nggih sugeng dalu kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. Tatin meneh saking gitu sinden kualui mulih wae iki yo totan Tatin totan Tatin aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya. Soale gedhe dhewe aku. Dadi ketok dhewe. Ya Allah iki. Kodammu apa to jane? Hah? Kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Bolo Dewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pak Wukir. Sugeng dalu Pak De. Yeah, derek Mangayu Bagio anggenipun Desa Pilang Rejo Ngelipar Merti Dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kertor harjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuto. Sekedik mawon kalih yuto. Setunggal yuto kagem sederek-sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juto kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng di dangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, kanggo. Akhirnya tutup Mbak Tatin. Suara Mbak Tatin meneh. Tetap guyub rukun kompak solid warga laras seutuhnya saklami-laminyo amin. Saking Putra Dikari Gino Bolodewo. Yeah. Yes, empan won. Apa meneh Mas Isira? Saking Mbah Warno Warinem
Dul Sumur. Dul Sumur? Nah ini terusannya. Oh iya. Yeah. Ngeresake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Podang Kuning lho. Nggih. Iki pira kuwi Mas, ayo. Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Jan luar biasa. Piyai kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung Cul rawel. Oke, sinten kemawon ingkang sampun request, dilalah menika sampun paring rejeki, mboten lokak tambah kebak paringi berkah. Salami-lami ya. Tikel teko engko ngenai 100 ya mulih nggo sak yuta ngono ya, kira-kira 10 kali lipat mulih. Iya. Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Halo. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo, ayo ya. Malah kaya Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih. Budi kita senter setunggal melih. Oh iya iya, sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul. Iya. Yeah. Saking Bumdesma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Engkang nyekar Mbak Tatin. Ah, oh kok iki. Ki Mbak Tatin iki. Nah, iki gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi? Ndelok. Iki lho. Di ana ta? Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Gawe-gawe. Ben mumplok sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson mangke ngelendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu. Aku. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak, ya kaya banyak. Kaya banyak nyosor sapa? Nah, sapa sing gelem disosor? Dalange wae. Oh, kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Caping Gunung nggih. Monggo Caping Gunung. Saben bengi. Oh ya encan apik tenan suarane kok ya. Eh, apik nek nek suarane. Pengen tak suarane? Ya ora. Kono. Kek nembang wae. Lah ya sing ngenong iki lho omong e krung arca. Nyamang. Ko ketutupan cakap. Oh. Ya, ya oh. Sadiri ini mas, minta ketutupan porono, sisan. Yen memecah mengkaro yo pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Sapa ta jenenge? Oteng. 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 Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas niku. Sak kelas. Oteng.
jenengan kok oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Ata. Mulane kok oteng. Pacita. Pindho wae wis ora sah oke oke. Ya. Panas udan. Wayahe, wayahe. Ah, iki saka kono apa kono? Kendi, ayo, ayo, ayo. Saking mereka napa mereka, Bu? Saking mereka Onje. Agnes napa Prastiwi? Agnes. Sing yeah. Bintang tamune. Sing bintang tamu, ayo penak. Oh iya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalnya kentek. Wis kae sing pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak iki lho. Ana jangan lombok rasane tuanjo. Kemen. Tonjo. Apa-apa. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu. Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku. Nah, yo to. Ana ulah. Oh, no Allah. Ireng rupane. Waduh. Ngapa kok waduh? Ora apa-apa. Ula apa anu nek ireng iki? Ula sawo. Oh, eh? Ula. Dase kepiye sik kuwi ulane? Ya, kaya ndekmu. Heh. Aku kira ndek ula. Lah, ora ngingu aku. Ngingu to nang omah kae? Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudulo ae. Apa? Sembuh liane ae. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ulo. Baleni apa ora? Ora. Sebaleni yo. Yeah. Oke ora yo oke. Ana ulo ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Agnes. Yo, Mbak kemari ya, Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Ah, tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul. Jumbul. Oh, njumbul. Bluk bluk. Kok ana rontokane? Waduh. Apa wi? Apa sing rontok? Rambut e kula ora. Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ono.